Neng gone Nusa Kambangan. Di Nusa Kambangan tuh jenenge. Wis dikai panganan apa ora? Dikasih to, Dik. Jadi ini dia emang penjara tinggi mati. Yaudah ini kono berarti juga dikai panganan biar mati tuh guys. Hah? Tadi jangki. Loh, wih neng aku kita ayo jujur ya guys ya. Aku gak ngerti penjara ini kono. Wih penjara apa tuh wih? Sopo nih sing kerja ini kono? Ini kayaknya enak gak? Sing kerja ini kono enak pura? VO lihat Google. Aku sumpah guys, aku kira tahu ora tahu ngerti aku Nusa Kambangan ki ndi to? Iya, kowe iki dihukum mati ning kono berarti sambut dihukum mati. Berarti wis ditembak burung. Dekat desaku, Dek. Lah kuwi lho. Yangker desamu Tistiah Butiah. Desane Butiah angker wi. Deket desaku ki lho. Endang ana sambo Butiah. Jajal. Deloken sambo ke. Jajal browsing atau Vivi. HP ku siji tok sijine tak cas soe. Sambo hukumannya diklitik-klitik. Kon ngekek nih kopi. Kabeh sing dihukum mati dihukum ning Nusa Kambangan. Lah ya, kabeh sing dihukum mati. Lah lapo kok dihukum mati kok dikei panganan. Nah yo. Lah iya, kan tempat dihukum mati. Lah kok dikai panganan? Iya ya, benar juga. Lah iya. Wis ngerti dihukum mati kok dikai panganan. Ya dihukum mati wis ning kono, wis ditinggalkan pagri ngono. Lah iya. Hukumannya ditembak, Mi. Oh berarti dikai panganan terus sampai lemu baru ki dipateni. Percuma gua sego, guys. Cuma nui. Lah ya. Kan nunggu giliran. Lah apa? Gak sampai lemu, Dek. Ya kan gak kerja segone teko ndi. Wala. Makasih Cik Mia. Sing nembak ya semedi sik to. Karo kontobat dhisik. Sing nembak ya semedi to. Loh, lah sing nembak kuwi sapa? Memang nembakkan diri ngono kae opo piye to, guys? Pertanyaane netizen iki lho. Pak polisi mi. Loh, polisi khusus. Gak aku takok Google, takok netizen ya. Netizen kan serba tahu. Ngapa kok ngenteni mbah Google barang netizen harus kaya intel lo ya, yuk tau. Dah ya, ngapa kok takok mbah Google barang netizennya orang ngerti ngono kae ya, ngerti-ngerti ya ngono kae ya. Lah ya.
Maksud tak tua kau nih ngono kesel tau netizen karemu, yang penting kamu bahagia. Kesel tau nek kowe ditakoni ngono iki netizen. Pegel ora ya ditakon-takoni kok ngono kuwi, ayo netizen ayo. Lah yo. Ngono kuwi makane jetukan takon wae netizen. Wis disauri ngene. Engko sing sitoke kae lagi mlebu takok meneh. Kesel aku. Lha polo seram tapi tenanan guys, aku gak ngerti Nusa Kambangan ki neng ndi. Jujur aku, Nusa Kambangan gak ngerti, tak kira ki Bali kuwi lho. Tak kira ning Bali kuwi. Sing enek pantene kuwi. Lha nek ning gone sapa jeneng kopi-kopi sianida kuwi sidone sing bersalah sapa? Wis dinyatakan bersalah apa urung? Iya, aku gak ndelok berita lho guys, TV-ne ning kene gak duduk TV Indonesia. Sudah belum? Sudah. Sing jawab sudah iki sing gak kaya ngerti sapa, sing jawab belum iki sing apa gong delok TV? Oh Jessica. Jessica kuwi bukan wis meninggal lho, guys. Jessica madu mongso sapa to jenenge ke? Wi ora wis meninggal to. Apa Jessica madu mongso? Oh iya Mirna ya. Iya Mirna sing anu ke. Wi ket jaman aku kerja sampai saiki ya urung bar wi. Senengnya sapa to? Gak arti aku. Madu mongso ya lagi to. Aku kelingan ngelek ceri. Aku kelingan ngelek ceri, guys. Ya Allah, jajal kalian tuh browsing. Ceri mengandung sianida, mas aku. Bengi-bengi aku nangis. Live karo nangis. Untung ora diguyu karo netizen, untung aku gak cerita. Netizen ini baru isu-isu langsung dikira dan bilang larani aku lah dan lain-lain lah. Padahal aku nangis perkara ceri. Wakit aku. Isu-isu ini kadangnya netizen itu tidak sejalan loh karo pikiranku ki. Iya, aku ini nangis perkara aku sampai telepon Cik Hana, Cik Mai. Cik aku kelelekan ceri terus aku screenshot tau. Engko kuwi mengandung sianida ngono. Sampai ra iso turu aku, terus aku live. Lah, Cik Hana karo Cik Mai iki balesi tapi gak ngerti aku. Aku pas live, wis kadung nangis diomong gak popo kuwi, si nek siji gak popo, sing penting kan gak hancur to. Kuwi engko iso keluar dengan tai, dek kan ngomong ngono to. Napa gak WA-ne kan dek emang. Apa kok WA ini gak gede emang? Bar WA tak tinggal live kok terus kadung nangis kok. Gak, maksud kudu tak jeda nangis ya. Terus kudu nangis. Terus tak utah-utah ini gak metu kan ini cari ini. Ya Allah kelingan aku goro-goro kuih. Aku iso random ya. Nangis perkara lontong karo ceri. Biji ceri, ya Allah, ya Allah. Bojomu bingung ra kowe nangis. Bojoku ki kik mlebu kamar. Mlebu kamar ngono, ngokon aku mangan. Loh, nyapa wi nangis kan lewe tak pateni gara-gara nek dat pila to. Tak pateni. Loh, kowe nyapa nangis? Aku meneng gak nyauri.
Terus balik lagi. Duh, kenapa nangis? Mang, aku mang mangan ceri. Terus kelelekan pas di tulang tuan bilang deh, mang. Lah, bijinya kelelek aku ngomong ngono. Terus balik lagi gini. Ya Allah, bocah ini. Walah, jadi ibaratnya wong kan ngomong ngono. Walah, ini tak kira nangisnya apa. No. Lah, gue gak khawatir toh. Aku yo pernah ngelek-ngelek ceri tapi ya ben dadi tai dodok ning ngono. Tapi aku wis kadung nangis kok. Ya wis lah. Udah terlanjur kok, terus aku harus bagaimana? Ayo, ya guys ya. Wes kecut. Cari seneng ultah kalau buah-buah guys, buah cari duduk cari seneng ultah kan cari wes juga press kui, wes cari diakumulasi karo gula kui. Cari seneng ultah. Tapi kalau di Vietnam itu carinya yang fresh kok guys. Nek yang tinggi ultah itu loh guys. Ini carinya yang fresh sih. Oh gak kaya di Indonesia. Iya carinya. Apa ya? Iya fermentasi. Apa ya? Carinya yang fresh. Jeruk-jeruk ngono kan. Ya yang fresh. Apa ya guys? Tapi nanti Indonesia aku wis cari wis di aku mau apa di akumulasi. Dah ya. Dibikin manisan dik kalau yang di kue ultah. Lah wis koyo ngono kuwi lho, guys. Rasa dibanding-bandingnya Vi. Ora dibanding nih guys, aku ki cuman ngomong. Tapi nek ning gone Vietnam kuwi carine kuwi sing anyar. Mungkin kan di sini kan ada kebunnya sedangkan di Indonesia kayak enak bikin netizen gak pinter kok. Lah kalau di sini kan ada pohon ceri nih, mungkin di Indonesia kan gak enak kan ngono lho cuaca lah yo ngono kok ya loro hati. Di sana hidup dek di sini gak bisa hidup. Lah ya kui lo, ngono kui lo netizen. Cuaca sejuk, buah manis. Kita kalau ide sih bikin yang di aku ki. Gue lagi karnaval nih. Assalamualaikum. Ya Allah, waalaikumsalam. Ya cantik Iya. Halo, arep ning ndi kowe iki? Mantenan. Halo. Cocok lama. Ape? Nyinden. Lah wong Desi Salindri ra lho ta? Kowe, Des. Desi Salindri iki. Iki ning ndi ta kowe arep nyinden iso nyanyi? Isaket no, nyanyiin apa? Balang kuat. Sinyalmu ki kaya pelangi-pelangi. Iya, dah nyanyi. Sukses saiki bocahe, saiki dimasaki terus. Amin, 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 Allahumma amin. Ayo apa gak? Iya, lumayan. Ayu. Wes ayu. Lah nek ngono jajan. Ya wis tutup wis. Jajan bedino ngono kae. Mbak, bojomu tak silih sik to, nggih foto shoot. Lah kok wani kon nyilih bojoku? Bojomu sing ra gelem, Mbak. Apa lho dua? Kene ya. Kene ora ijo ya, Abi.
Tapi sama tak kong. Baru foto syuting dia, PJS kok neng kau neng desa ngono. Iya, kayak desa-desa ngono kuwi kak. Soalnya kan aku temai iki kebayaan. Iya, maksudnya iki koyo neng alam apa neng studio. Dek, outdoor. Tante gatel tuh. Gatel. Ayo dikokor. Cepetan sih. Ndang ngene ngono lho, Des. Piye iki lho? Nganu kelopak matae. Culeken pisane Mbak. Iki ning nganu, ning apa iki jenenge Sontoloyo. Asline foto nggo pes pe masih iku apik iku. Aduh nyelang wong, Des. Salahe pes. Lah sing sing lanang iki. Iku pesae gowon. Apik yo asline. Ku ndak ya apik. Oh. Oke, mau ngapain di? Apa foto dulu ya kak? Iya, Landi, jodohnya. Duh, saya tak sengitnya mau apa tak duduk-duduk ini kan gak pantas lah. Lah, maksudnya ini yang pasanganmu kalau dia sudah sunat tuh yang iya, saya tak sengitnya. Wes, gak ada rapi tenanan. Wes, cocok wih. Amin, ya Allah. Ya aja sih, Des, gue ini jadi cilik no, kok. Aja sih. Ya wes, kak, aku tak foto dulu ya. Dadah, assalamualaikum. Waalaikumsalam, hati-hati loh. Sehat selalu. Julali, maam. Hati-hati. Enggak, nyapa, maam. Dek ini enggak ada bataku, makananku bataku, kak. Lah, luar ini gendeng, kak, nek. Ya wes, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saiki Desi wes nganu guys, make up. Marai aku mbiyen ki yo wae lho cop make up ngono wi. Marai aku ki nek ra iku diusuk-usuk kene ilangnya angel jaman iki. Ora ngerti misalar water maslar apa kuwi? Ngene iki lho. To endorse iki. Wes dami gak tau kono nanti sen aku karep turu kok emang Desi tamu njaluk tamu. Nah yo kuwi jam piro nduk? Ki 3:30 nih gen. Nih gene jam 15:23 bun. Aku karep dolanan game aku. Kamen cik siang tuy. Apa Tovi? Tak minggat. Yo minggat toh sik. Iki jeneng dulu aku ki nyapa wong turu koyo ngene dulu. Iki sapa kok gandenge? Iki fotone nganu wi. Sapa jenenge? Sapa kuwi jenenge mang? Rungkat fan. Sampean ning omandi, Mbak? Nyapa, Mbak Parani? Mandi dan rumah Vietnam sebabnya menceng-menceng yus ben kok mas follow rongkat burung kok disenain eh kok engko wih rongkat rongkat wih mas follow burung engko rong polo karo rongkat kok diusir tau mi em kapan cik siang tuy rungkat tiga mi lainnya apa akunnya keblokir tau keblender tau aku tak komen jahat aja bendi waco loh mbak aku ki sak moco ngene kiki masamu yo karo menekan ngene soale apa jenenge ngelakunya cukup peteram seminggu, terakhir men seminggu kak mencingan di jilbab gue kok miring ini kayak tuh V
sih butuh hiburan. Wah, aku rana sih ngibur kok. Oh, aku rana sih ngibur. Lah ya. Phi khỏe, Phi khỏe chị, em khỏe. Phi anakmu neng di, jane iki wong kok kepo ne ram. Takok bojoku neng di, anakku neng di. Jane iki ngapa padha takok-takok iki. Masa uang lucu saya butuh penghibur. Lah rumah sama aku duduk menunggu soto bu. Masa aku ini, masa kalian ini dihibur. Aku butuh hiburan kok gak oleh. Lah aku ki ya pernah ya podo menunggu soalnya toh bu, bu. Lah ya. Sak lucu-lucu nih kau yang ini kau butuh hiburan, guys. Masa nih. Via wak mau poles bahasa Vietnam mau poiso dewi. Iso bun, saiti-iti aku ki kosakata. Saiti-iti kau lah yang ngerti. Sampean menang bae aku. Aku wis terhibur. Pinjam 100 neng bank detail kono lho. Mangsane iki wajahku kaya bank detail padha pinjem ning kene. Dayo. Gah. Pinjam sama dengan kehilangan. Gah. Tips dan trik untuk merantau ke luar negeri, Kak. Lah rumah sama aku mbak-mbak TKW, toh. Aku duwe bojo nih kene, guys. Orang merantau. Piye toh, Ki? Tunggalin Mbah Kirun, Mbak. Aku itu di Vietnam itu ikut suami. Dan aku kalau ke luar negeri kok Singapura, Malai, aku ikut dolan. Sambil ngonten. Oh no. Hotel Merah Putih. Ning Purwokerto. Tips duwe bojo kuru. Bojoku sak durunge karo aku ki wis kuru, aku yo ora tak ra ngerti aku. Tapi udah sehat. Lah kaya lef. Dredek gak vindue bojo wong luar. Orang dredek sayang dredek dat vila kalo. Vipie ceritane entuk bojo wong Vietnam. Wes nih ceritane wes dari buku novel ini pun. Nah diceritane iki wis ana buku sak gepok-gepok ngono kae. Mulai ketemu dan lain-lain wis aja diceritane. Lah yo. Nek diceritane wis gak entek-entek kuwi ceritane.
wis sempet putus bareng. Wis wira kene diceritane kabeh kuwi. Kuwi bedome nek diceritane ki enek buku kamus ngono ka lho. Sak buku kamus kandele. Tips entuk bojo luar negeri, guys. Esai. Aku gak duwe tips, guys. Lah mbok kirane aku ki duwe bojo ki karo melet ngono kuwi. Kok melet, ngepet apa kok ngepet apa jenenge, guys, ngono kae. Gundul, gundul lamban. Apa jenenge? Ngantet. Kok ngantet to? Melet, lah ya, masanya melet ora aku. Ora. Wong nek apa jenenge? Wong nek ogak terlalu mencari laki-laki ki koyok seakan-akan ki kita itu berharga di mata laki-laki. Tapi nek koyok wis kegatelan ki gak enek apa-apa nang mata laki-laki. Makane gawe kowe gaya sampean-sampean kuwi aja kegatelan ning wong lanang. Wong lanang ki ilfil nek kegatelan ki. Ilfil. Nek cuek dan lain-lain kuwi membuat orang-orang itu penasaran. Nah ya. Terus duwe skill, wong wedok nek duwe skill kuwi inceran. Gawa dukun paling kue mi. Kapan tak aku mau dukun? Aku setiap panjang, setiap saat ki aku live lo. Aku ki arep ning dukun ki nyapo. Gone ki ke omah endi aku yo ora ro. Dukun ngono kae ki ndek omah apa ora to, guys? Skill itu apaan mi? Skill iku koyo kowe ki iso nyapo-nyapo, iso iso pekerjaan-pekerjaan yang lewong lanang ngono kuwi sing membuat laki-laki terkagum-kagum ngono kuwi. Nek wis iso nemung jaluk tok ya di skip kowe karo wong lanang. Iso nemung jaluk tok ra iso nyapu-nyapu. Di skip kowe. Aku ya tahu ya mbiyen iso ngomong karo melet-melet aku kelingan dipitnah nek aku melet anake wong. Daburan kok ngono tipu. Wah, kelingan aku ya Allah. Jadi iki sing melet ki aku apa wonge bener. Jo kelingan aku. Sampai keturunan sih. Amit-amit jabang bayi, ya Allah, amit-amit jabang bayi. Aku inget nih. Sumpah. Aku tak ngombesek, guys, guys. Ojo dieling-eling, netizen itu sing mareng eling-eling. Dek, maaf pamit dulu mau nyiram kembang. Ya bun. Kira-kira nek wong Vietnam iku dipelet iso ora ya, Vi? Lu gak ngerti to bun aku ki duduk dukun kok. Aku ya duduk dukun, aku ya ora tau ning dukun. Wong takok ning aku, wong Vietnam kena dipelet ora ya aku ya ora roh. Bojomi sapa saja, Bo? Saiti, Mak.
Sudah, Mak. Mak sudah makan, anak bujuku. Gak iso, ora enek dukun ning Vietnam. Jarene sapa setiap negara ki enek wong Thailand enek kok. Thailand itu ada, Taiwan enek, Vietnam enek. Enek-enek kabeh bangsa-bangsa gaib-gaib ngono ki ra nemung Indonesia tok. Tapi dukunnya beda server. Jangan-jangan mami yang kena peret papi. Lah ya. Jangan-jangan aku dipelet. Aku harus mengatakan ini. Wes ya guys. Aku mau pipis dulu. Wes. Assalamualaikum.